Andes. Oh, saya ngampet gedeng ngono. Oke, kita salam wis. Perkenalkan dengan diri Anda sendiri, coy. Aku, wong liya. Perkenalkan nama saya Komet. Wih, asal dari kami Joro. Oke. Allah Oke. Iki sejenenge Komet sing tak sampean tok nggo ning kene. Ayo Komet. Padha lah. Oke, bersama kembali lagi dengan saya Andes, coy. Edian, sing undune mrongos iki. Edan ora iki? Edan kok. Halah. Aku ning kene iki sedia palu undune mrongos kok, coy. Yo ngopo? Mesti aku nek teko untuk mrongos. Andes. Ya, krik kok wadus kok. Ciling-ciling. Ayo tak sikati go sangat dipotong balik blur. Langsung ora germak blur, coy. Digosok go sunlight sih. Jadi sikatan lu sunlight. Jadi nek adoh kelasnya sentir. Iya. Ning padha wae kok untune ra to. Ra apa-apa, coy. Apa ya iki? Ngece tenan. Ya oke, kali-kali to. Ana sing ulang tahun di mau nyawane. Oke, ngapunten nih. Sabar iki to. Alah, Yung. Kowe meneng kok. Oh, lah tak meneng lah. Hui, nek sing ngono diimpet dewek. Set kayak gitu. Iya lala. Mlaku dhewe sing ngono le. Ginu sing ginu. Oke, saya ucapkan selamat ulang tahun buat kamu ya. Moga-moga tambah ayu, tambah ganjarane. Amin. Pinter sekolahnya. Amin. Nek bojo undang-undang ya. Amin. Oke ya. Nggih, moga-moga wae intine dongaku ya dongamu. Ngono. Iya. Jan cah iki pintere pol nek kon rayu ya. Oke, selamat coy. Besok sing juga sing genah sisan. Beda. Ya. Iki gawe. Tas iki piye ta posisi? Angel. Semoga lagi. Oke. Dengan ini kita ono sing nyanyi ngono. Ono urgent. Nggih. Kita kanggo gawe coy. Oke? Apa? Dewe nyanyi. Aduh. LDR. Jan lagu favoritnya Mas Andes. LDR sing karo sapa, Bro? Iya sik, dibawani sik ta. Cangkeme elek ora aja. Oke. Ya wis sik. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Nunggu ya. Tulis layang kangen iki. Wes masuk deh. Kowe suwe. Drama ngadeg gitu. Iya, kamu sing ngomong gue dero. Tangi, Mbak. Aku nek karo wong cek keri wis. Wah, aku deg-degan yo. Gak kuat. Ayo Pak. Orangnya micet ora. Kentul. Satu, dua. Oke, drama ya saya. Aku jadi apa? Kowe drama karo iki, aku tak nyanyi. Oke. Drama, miki. Tangannya cekel sik. Cekel. Ya, Kek, enak banget, Bang. Drama sik ora ngono kuwe lho. Cekel mesra. Cekel ngene. Nah, aku tak bawa sih. Kira jangan ayo kowe. Kalau kepiye lagi? Tangannya sebelah kono nah kene. Kira. Ya. Aku tak nyanyi ya. Kowe kayak rada pir ya. Tulis kangen iki. Dinggo aku ngunyuk malang itu. Oke, dinggo tengah-tengah tangan.
dinggo kowe saya ngampet gede rasa katresnanku ya sing diangke Quran cangkemmu wis saya lho ayo wis gantian wis nyanyi aku ya tak sekel tak lari bos ini sih gila oh oke sayang urung kenal sayang tulis layang asik deh kangen iki dinggo kowe sayang ampun gedeng ngono lho teman-teman lho ngono kuwi coy bisa ora ngono ora iso bener ora iso oke langsung lanjut aja ya bro musik sampan joget ya bro dengan teman-teman oke coy oke bismillahirrahmanirrahim yuk bawa ini sih balik aku kono pak kini apa kini oh nyong bawa sih tulis layang kangen iki dinggo kowe saya ngampet gede rasa katresnanku senajan atau panggon murah bakal tak laleke tunggu aku dan jaga hatimu untukku mapun deh semaput How to know